Karang pakel terucuk laden bersinar jembripun Mbak Ati Pahinep. Jeng siang Mbak Ati. Jeng siang Mas. Alhamdulillah menika saged pinanggih wonten ing puncak tertinggi daerah istimewa Yogyakarta. Iki nek ra penyanyi spesial ra mungkin tak tumpake kol ning mburi kaya Mbak. Turun dalan. Mbak. Nggih, Mbak Ati. Ya ampun. Nika ngaturaken uluk salam rumiyin nok, atur kunjuk sangjaning sagung para tamu. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang kagem para rawuh, wilujeng pepanggihan kalian kawula sak rencang. Lumantar Bima Suci saking Bima Karangpakel, Suci nggih. campur sari. Nggih. Menika mijil saking Karangpakel. Nggih. Nyun pangapunten Bapak Ibu, warga ing Padukuhan Ngangkruk ugi kadang pisan sutrisna mbok bilih ing samangke anggen kula ngaturaken suka parisuka kirang pranani. Sebab menika ngasta lare-lare menika mijil saking Sanggarias Omah Wayang Klaten. Nggih. Enten anu lho Mas. Pripun? Dora. Wadah Dora. Hai, kuwi niku wau anu katakan peta. Lah iya. Menika ingkang ngasta orjen menika Ki Andi Purbacarita, menika dalang mijil saking Kalikotes. Mas, Purbacarita niku mara sepuhe. Wah, ra apa-apa turun kene anake kok ya. Para pembalung mrika ugi alumni ISI Solo. Niki nggih isi Mas, isi sego. Kabeh ki den duwe titel SSN, Sarjana Seni Indonesia. Niki STSI sedanten Mas, 10 tanpa setahun. Sing ngendang, wah iya dalang komplit. Kandhani MC-ne ya dalang ning go dalang manten. Lah wong aku lulusane TK ra lulus. Nggih, ngaturaken atur dana rasa nok wong ayu katur kunjuk sanggiyaning sagung para tamu. Nggih, niki wau wonten napa dibaca dulu. Nggih. Endi mau? Apa iki? Menika spesial. Mas, sak menika wonten pamundutan tak macane nggih, Mas. Macane gerem lho kok ya. Nggih. Menika mboten pamundutan menika saking Bapak Agus ing samangke nyuwun dipun aturaken sekar pambuka serampat menika Mas. Alhamdulillah Mas, pembukaane awake dipun remeni Bapak Dukuh matur sembah nuwun. Ing samangke dipun kirim lumantar WA nggih Mas. Dalang nggih. Menika pembukaanipun menika dipun remeni Pak Dukuh matur sembah nuwun. Nggih, kalih niki. Katur gru campur sari. Nggih, dipun keparengaken kula nyuwun gending suluk ada-ada srepeg bawa rujak jeruk, dawah rujak jeruk. Menika srepeg Mataram langsung pangkur palaraman saking Mbae Temanten Kakung, Mbae Temanten Putri. Samangke dipun aturaken pas medal daharan. Saiki Langsung tremor lho Mas kula ya ampun. saiki diaturke sik nok sing jumbuh kalian swasana. Pelok 6, Cok. Diaturke sing ciri khas Gunung Kidul. Tak tutuk lho. Iki jan Dora. Aduh wong ayu. Duh wong ayu. Hababu jeneng ati. Aduh pripun Kang Mas? Kaya anyene wong nandang asmara. Apa mung awakku dhewe. Ya iki ugi matur sembah nuwun FJR Audio Sound System. Sound system gandemen. Kamangka karakter swara kuwi gedhe kaya ngene lho nok. Nggih. Nek tak nggo bawa kok iso persis mantos. Ya angel. Ugi menika dipun live streaming kalian Floworis video syuting mijil saking Awen. Nanti iso delok ning live streaming. NX Cam ngoten kok Mas. Sony NX Cam. Oh, merek kamerane Merek deh. kamerane. Aduh dewa Hajawata
awelas asono mring wa hamami besok kapan katekan hajejer lan wong ayu sak menika pun jejer lho. jejer saiki tak upamake aku prawi ya nok Nggih. umpama nira nah kuda tampa prau sasat lora ten popotri iki mau gandeng munggah budelan munggah pilang iki larase pelok 6 dunggahke ning pelok barang mlorot ning pelok 6 neh wah tetep tak ongkek-ongkek nah cah kene ora lulusan STSI ra apa-apa penting anggitan nah witekno wong SD ya ora lulus Hagidam Sarias Hamoro Kapur makan bawa pelok 6 idam sari ongkean keri Oh, dhewe. kan keri dhewe. Langgapipun Kang Jumbuh kalian swasana semoga. Nggih, gandeng enten gunung nggih Mas. Kula saling nggih saking lereng Merapi. Oh iya. Nadyan nanggung sambut Gayeng nok. Nggih. Iki uga matur sembah nuwun karo sedulurku lanang Mas Eko Yulianto. Lumantar panjenengane awake dhewe iso sowan ing laladan mriki ugi matur nuwun dhateng Pakde kula Pakde Ngadiya. Menika nderek mangayu bagya mugi anggenipun kagungan kersa wit Purwomadya dumegusana tansah manggih raharjan. Heeh, nek dongane para sesepuh, dongane para kanca mburi kuwi muga cukup ngarep turah mburi. Nek dongane MC-ne tak tambahi. Pripun? Turah ngarep ya turah mburi. Lire piye nok mulih ngen gawani. Oh, ngoten. Mungkin pambetani sing ngatrah nggih, Pakde. Genah tak gak kekol kok. Paling ora berase apa gabahe ya Aduh, ya. 10 bagor. Ah, mengke kula kan numpak ndur. Kowe numpak ndur gabah, engko malah empuk ngentrok ora lara. Mbek. Niku wae wonten sing kedaduk barang lho. Ora ngono. Iya, ora apa-apa karang perjuangan no. Lah nggih. Wong seni kuwi kudu penuh perjuangan. Nggih, kalih mboten kata lumpen Nggih. Mas. Nderek ndedonga kagem Mbak Susi kalih Mas Dian. Mas Dian. Mungkin dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Manten ki nek wis jodoh, coba sawangan rak mirip to no. Heeh, tetep mirip. Heeh, niki pesen kagem Mbak Susi kalian Mas Dian, pokoke dijaga diati-ati, rasa tresna kuwi dijaga senajan besok nganti tekane tuwa. Nggih. Sebab panggodane katresnan ngendikane Mbah Samto. Oh, Mbah Samto ya rawuh iki. Ikan kudu
panggodane katresnan kuwi ora mung kanggo pasangan sing nom-nom, sing tuwa-tuwa nyatane sing wis peputu ya ijik do kena panggodane katresnan. Contone. Aku ora lho. Mula sing jenenge rasa tresna kuwi kudu tansah dijaga. Dadi manten kuwi seneng ning aja seneng dadi manten cukup pisan wae kanggo sak lawase. Rungokke. Ping pindho ae cukup. Oke? Tosik. Tosik. Wah, kok dong ora aja ora penak. Entek kenok kaya ngopo? Sembrono. Apa kowe? Yuk, yuk. Bocah gunung katur kunjo bapak ibu sang yaning para lenggeng pinuju lenggehen sinambi anggar habi pasuk boto kanthi marti kanthi tingkat sinambi ambil sani goteng para kanca bima suci monggo Mbah Patmo latur jenengan. Oh nggih, ayo Mbak Happy. Yuk. Yuk. matur sembah nuwun menika sesepuh kula menika Mbah Patmo mijil saking Gupit. Tanggane Pak Dukuh Degleng. Heeh. Nggih. Amin. Amin. Nggih, matur sembah nuwun sampun maringi dana arta. Mugi menika tambah ayu, tambah laris nggih Mbah nggih. Nggih, brewok kula ampun ditambahi nggih Mbah. Niki nek saged kajenge rontok Mbah ngirit silet Mbah. Oh ayu nggih, kedilem ayu lho Nak. Iya. Aduh ning ndi Wan? Wan. Perawan jare ya. Heeh. Ya Nak ditutup. Apa kowe? Oh, yuk yuk.
matur sembah nuwun Mbak Ati. Nggih sakmenika sampun nggih Kacang Nggih, Mas. sampun kok sampun. Oh, sampun. Sampun. Nggih, sampun. Monggo kepareng lenggah malih wonten ing kursi Kang Wus Pinanji. Tumonten Mbak Happy ampun lenggah monggo sekalian jumeneng ngaturaken sugata panglipur. Oke, karo Mbak Bunga, Nduk Bunga diaturi jumeneng. Yo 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 siang Mbak Epi, wah kalungnya nyantel. Nduk Bunga, wah jan. Nggih, dalem ngaturaken sugeng siang mugi Kang Mas. Nek ngejak cah cilik iki mik ini ra dicekelke ora iso nyekel dhewe. Ngono ra fase nyekel kok. Lah iya. Nggih. Ngersake lagu napa, Kong? Napa? Ingkang gayeng. Alus melih napa seragenan Mbah Napa aku? alus napa seragen? Jambu alas. Jambu alas, oke. Jambu alas. Langsung tokke jambu alas. Jambu alas. Mungkin nek mboten disukani ndak ngajukan Oh, mungkin dibetke melih iki biru-biru. Mbah Kakung sinau wis Kakung nuding penyanyi ya tetep loro lho, Nok. Kok ya ngerti ya Mas nek Ya isih perawan ngerti. kabeh ngono ya Mas. Wah, lah cocok. Iki mau ya Mbah Kakung ki wis pamit kok. Aku engko ning kono arak nyawer bune, lire piye tak nggo jamu Lho kok. Kiai budaya lho Mas, kajeng awet sehat. Amin ya. Awet enom, pokoke nderek ndedonga nderek memuji, muga tansah pinaringan kesehatan, rezeki ingkang berkah barokah, Amin. awet ingkang momong putra wayah, tansah sinandingan wahyuning derajat lho Mas. Amin. Nek tani-tanine men ngrembaka ngono lho, panene kathah ora dipangani renget ngono wit Oh, kita. kuat atau gale ombone sempene biyen tak nggo bal-balan no. Nggih. Menika Jambu saking alas, keluarga Pak. ageng Bapak Nggih. Ngadio, monggo foto sarengan saking keluarga ageng Bapak Ngadio, Bapak Ibu saking Besan Sutrisno si monggo lir gumanti Nggih, boten saged kula sepet monggo, jenggal monggo. Bapak sawiji. Ingkang boten beto pasangan saged sesambetan kalian krune. Heeh. Nek aku ora wae. Aku nek Lah, foto, piye mergane? aku ngebaki kamera. Krune ya isih Joko kabeh ya Mbak. Tesih bocah sedanten. Ya cok Cok, aturaken jambu KTP-ne, alas Cok. kulite ireng kaya ngapa. Bima Suci. Hey yo ho ho yo Heka heka Sawae ditologae tiku nanggapi mas kelingan manis esemi terus kelingan esem kemuyune tresno lan kasih sayangi karep atiku lakon dadi bojone Yo, Bakong bisa Bakong monggo jumeneng. sayange wis duwe bojo nanging aku dik wis kepacut tresno rasane ngati yen ati ra kelakon melu duweni Ayo yo.
kemoyone tresno lan kasih kasih sayangi karep atiku lakon dadi bojone Mbak Happy, Mbak Happy. Ya sayang gimana? Mbak Kakok mau dereng di paringke sama digembal melih to Mbak Kakok. Sampun lunas. Lah niki Mbah Lomo nek kalih Mbak Happy lomo kok. Lah nggih nek kalih kok sing diparingi ming Mbak Happy tok kula nggih Mary to. Yo Mary yo Mbak yo. Mbak Bunga sido Mary lho. Lah nggih Mary. Matur sembah nuwun. Nggih. Mbak Mbak Happy, Nggih. Mbak Bunga, menika sampun wonten sasmita saking keluarga keng pisan Sutrisno bilih paiwahan wonten kaliyan siang punika anggenipun ngaturaken supol nadi kadang kaneman sampun cekap Bapak Ibu amung ramuh. Oh nggih. Menika kagem persiapan ing sakmangke nampi rawuhipun Bapak Ngadiya wonten ing Lalat dan Putat bila saking menika saestu tebih saking raos panundung derinjih panjenenganipun Bapak Ngadiya miwah Ibu Dalinem. Anggenipun hangadani upacara wonten kalenggahan siang punika wit Purwomadya dumugi wusana tansah manggih karaharjan. Tumonten pratandha cetha paripurna pahargyan wonten kalenggahan siang punika mbok bilih temanten sarimbit sampun kajengaraken saking kursi pinajang tumuju wonten sak ngajenging kori paiwahan. Ingkang saperlu tangkep asta ndherekaken konduripun sang janing sagung para tamu. Jengkaring sirat mojo temanten sarimbit lamun toh Cinandra kadya keket rengket haruntungan. Tetep tidem permanem Wisnawari Purna paiwan ingkang kagelar dinyanipun Bapak Ngadiya miwah Ibu Dalinem wit Purwomadya dumugi wusana manggih karaharjan. Tumonten kanthi pepet peputaning atur mbok bilih wonten kuciwaning baja krama ingkang kirang anuju mrana. Mbok bilih wonten anuh ingkang kirang wanuh lungguh ingkang kirang lungguh langkung-langkung sungguh ingkang kirang lawuh. Saestu panjenenganipun Bapak Ngadiya miwah Ibu Dalinem nyuwun diagungna pangaksama kang datang pepindhan. Derekaken wilujeng kondur mugi sak margi-margi tansah manggih yana wilujeng boten-boten pringga bayaring marga. Tumonten kula minangka pengendali wara saestu kathah cacat cingkrang saha lepat. Langgung-langgung anggen kula hanata basa sing lar ingreh tata krama saestu mugi diagungna pangaksama kang datang pepindhan. Wilujeng kondur Rahayu, Rahayu kang samya pinanggih. Atur kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pusna paripurna. Pawan ingkang kagelar dinyanipun Bapa Ngadya miwah Ibu Talinem. Kanthi manggih karaharjan boten wonten pringga bayani marga tumonten. Nderekaken wilujeng kondur katur kunjuk sang janing sagung para tamu. Mugi sak margi-margi tansah panggih yuwana wilujeng boten wonten pringga bayani marga tumonten. Hangadani panyuwunipun saking eyangipun temanten putri